yang nakal. Ya bagi nek bocah ya jangan semangat. Lah iya. Bocah isih iki urung disapeh kabeh lho. Apa iya? Arep mau sapeh apa? Lah ya ora ngrusai kembongan nek semono disapeh. Loh, nek anak wedok kuwi 2 tahun iso disapeh. Kuwi nek anak wedok. Itu anak lanang mbok tekan umur 50 ya ora gelem. Oh. Pak Parti nggih dereng disapeh. Wah. Ngaturke sing rada halus. Ya. Sopo sing kon maju? Ya nek halus ki ya spesialise. Sopo? Mbak Anggi. Oh iya. Ana piyai kok le halus iya. Dhisik. Dhisik nek bayi disetum mo. Ngawur. Setum yo gepeng. Nah ning ra halus, Nduk. Oh iya. Halus njobo jero nek Mbak Anggi ki. Heeh. Apa iya? Heeh. Ngerti mo? Hah, Mbak Anggi ki kuwi tenan, Nduk. Apa? Angger ana wong ngomong seru sithik kasar sithik Mbak Anggi keloro-loro. Oh iya. Kuwi bukti hatine Mbak Anggi ki hati emas, tenan hati emas. Oh iya. Mbak Anggi ki Mbak Anggi ora dibayar sewengi wae trimo. Oh iya. Wah nek kuwi beda, Mak. Heeh. Ya ngaturke lelagon. Heeh. Menapa? Jenang gula, Mak. Iya. Eh anu wae ding caping gunung ding sisan li selindro. Iya. Caping gunung apa jenang gula? Caping gunung bae. Kira ya halus. Heeh. Nah, saben bengi nyawang konang tak ewangi men karo jenengan leren, Mbak. Nggih. Nah, mau neng bis rak wis karaoke sedalan-dalan. Aku krungu. Kan ngantuk. Heeh, yen memajang mung karo janur kuning kembang bae weton. Sri Tinon neng pase Kenyang
bareng teco lali wa sisiring dadet wong wimbo kekanda amre saparan mangambar ongas siro angga kuru kaki amilio manungso kang nyoto enggang pecek marta pati sarta kawruh ing hukum kang ibadah lan ngirangi syukur oleh wong apa mikir paweheng liat iku pantes kuronono kaki sartane kawruhono Ati
ngaturke salam monggo kanggo paguyuban Pandakyu pamirsa live streaming YouTube dimanapun berada. Yo matur nuwun sanget yo Mak yo. Yo langsung wae yo Nduk yo. Apa? Saka ngopo iki sikik? Yo saurunge ngaturke tetembangan yo ngaturke ngenalke kanca-kanca sinden sikik. Yo mbok menawa warga ing kene iki oke sing durung tepang Nduk. Oh iya, kon matur. Heeh. Saka sing kene sikik. Ngastomik, Mbak. Ya. Ben omong dhewe ya, Mak. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Oke. Nggih, wilujeng dalu selamat malam juga. Paring asma sinten? Cindy Revitasari. Cindy Revitasari. Yeah. Saka ngendi? Saking Panjang Gunung Kidul. Panjang Gunung Kidul. Wah, ya. Yeah. Rene karo sapa? Sama Bunda saya. Hah? Bunda saya. Nyepeda kowe? Nyepeda. Enggak dong. Lah ya bareng bis. Bis. Iya. Oh iya, nek ngono karo rombongan. Iya, sama rombongan tadi. Oh, iya, anggere anggere kowe ngejak mbokmu wae aman. Aman. Nek ngebis ki kowe dhewe, guys. Saya nek kimpul mangkat. Boleh. Hati-hati. Iya ya, Mak ya. Heeh. Isih sekolah apa wis rabi apa sing anak? Isih sekolah. Sekolah kuliah. SD SMP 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 kelas piro? Kelas kali. Kelas loro. Nggih. Oh, lah ya kelas loro wis kaya ngono. Lah pripun to? Lah pripun? Ayo lumrahe tangga-tanggaku cerakku kono kuwi kelas loro kuwi sing cilik-cilik kae. Oh, ngoten to. Nggih. Nek kowe kuwi tak kira wis kuliah apa kepiye ngono ya. Dereng. Oh iya. Iya. Mbak Cindy Revitasari matur sembah nyuwun. Iya. Iki anyar neng kene, anyar neng kene. Iya, sesuk seragame nututi. Heeh. Iya. Mbak ya eling umur. Sopo Mak? Kae zombie. Mbak Cindy Revitasari wis matur. Ya. Kiwane, Mbak. Iya ya Mak ya. Mengiki mirungkan rono bintang tamu nih. Ya ora apa-apa. Enggak. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Derek pitepangan kula Anggi. Nggih kula pun kenal. Warga mriki sing penting ya. Nggih. Kula Anggi, Pak, Bu, Derek Tepang. Mbak bile wonten apa ingkang kagungan putra kakung tesih nem saged dikersake monggo. Inbox mawon inbox. Gue itu malah tawa. Oh iya, aku tak tawa kayak gini. Eh? Awis pirang-pirang tahun ya. Aku ya weh. Aku ya weh semeh pitulas tahun aku rung rabi-rabi aku. Wis weh banget aku. Sekolah sih om mikir rabi. Sekolah sih. Oh, iya. Yang nek mulai sekolah kalau rabi kok. Awan sekolah sore ini rabi. Nah, iya. Gimana mbak? Wah iki apa iki sih SMP nduk apa ya sampun manapindu paling asma sinten nggih nami kula Niken komplite Nikenesia Suprehatin. Oh nggih panggil saja Supre. Supre nggih. Wah jeneng apik-apik ngarep Nikenesia HP Bayasia kok keri-keri ini Suprehatin. Ayo rapopo karang jeneng sing menehi dewi-dewi kok. Itu nama asma. Aplikasi. Oh nama aplikasi. Iya iya. Apa? TikTok. Aplikasi hijau with WhatsApp. Oh WhatsApp. Iya. Iya. Kiwane mbak. Iki ojek cilik iki nduk. Oh, iya. Derek nepangaken. Iki bener ijek cilik, mbok dicek, nek ora percaya mbok dicek. Lah mbok tekan sok ya gur cilik sampeyan iki. Heeh. Paring asma sinten, Mbak? Ya nami kula Yanti. Mbak Yanti. Iya, wah ayu-ayu kok jenenge Yanti. Ayo ben to kowe ngopo? Mbak Yanti. Ya, saking pundi? Saking Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul kek cah. Heeh, ya. Lah iya kek cah. Heeh, ya kiwane, Mbak. Sisan bae. Nggih, kula Via. Oh nggih, Kakung napa putri?
Napa ne? Kula to? Heeh. Putri. Oh iya, aku trajangane kaya wong lanang. Men wis dandan ayu-ayu kok ngene kok. Mau nari lanang. Nari gambyong malah kaya wong kiprah e. Eh aku wis berusaha semaksimal mungkin lho. Iya, aja dipaido mak mesake. Ora aku nek ngono kuwi menehi spirit karo sampean, aku ngono kuwi nggo conto dek sindi iki lho. Dadi sesuk iki nek nyambut gawe iki sing tenanan. Aku sampean berusaha maksimal liyane ya ben berusaha maksimal. Iya ngono. Heeh. Aja njur digawe lara ati iki ora. Kabeh iki mlaku bareng aku ya akeh kurange ngono lho maksude iki. Ono gak nesu kono ora atimu. Ya pujianmu ki sing maksimal to Yoan ki. Lah ya aku kurang maksimal piye ro. Lah jare kaya kiprah mau. Lah kiprah ki dianu ya lemeske ya. Pijet sesuk pijet. Ben lemes atot-atote. Iya, wis gak kiwane wis, Mas. Aku slak sesek kaya ngrungokke. Ora kena ngono lho. Ora ya. Ya meng guyon. Iya. Nek kanca yoga karo sinden ki pembulian ki biasa. Heeh. Engko nek medhun panggung wis ora. Oh iya. Nek aku ya ora kaya liyane kok ya. Nah, sinten, Mbak? Jeh, nami kula Yoga. Oh, Mbak Yoga saking? Jeh, saking Gunung Kidul. Saking Gunung Kidul. Pangkate napa pangkate? RT. Jee. Oh, Jee, Bu RT. Iya. Matur nuwun. Kiwane, Mbak. Jee. Sinten? Lotia. Oh, nggih. Sing dikeluhke napa? Eh? Sinten asmane? Das Putih. Sinten asmane sinten? Mbak Tia. Oke, okay. Sing dikeluhke napa? Asam urat, asam lambung. Oh, nggih. Okay. Pipisnya lancar? Lancar. Lah ora lancar piye? Ayo, aku kuwi ngenake ngono lho. Ngenake kaya kon pipis ngono mbok liyane ngono. Sing tak titani kanca-kanca iki nek mangkat wayangan luar kota, iki anggere delo-delo mandek iki berarti do sehat. Mergo isih lancar. Oh iya. Heeh. Nggih. Beser wis. Kelancaran. Ya, kang paling ujung piyambak. Ya. Sopo iki, Mak? Oke. Iya. Mbok Ratmi. Oh iya. Niku ibu kula nih Mbok Ratmi niki. Semangat mungkin jenengan. Wah, aku lara dong kaya. Aku kelingan Ratmi layangan kae kok iso. Iya. Si paling asma sinten, Bu? Kula Bulia. Bulia. Saking Saking dene? Asline pun Lebak. Asline Lebak. Lebak niku pundi? Gunung Kidul tanggane Pak Dalang. Oh, nggih, heeh, karo tanggane Dimilali, mbah. Iya, matur nuwun. Ya. Sinden-sinden wis do nepangke jenenge dhewe-dhewe, Mak. Heeh. Maca nawala. Maca layang. Ya, diaturke mbaka siji. Heeh. Saweran dari Pak Waluyung Gedang Sari ingkang wonten Jayapura, Sentani, Papua. Nyuwun Sri Yuning kalian Podang Kuning. Ya. Transfer nyusul. Wah. Disyukuri sik ta penting liminangkan iki wis sah. Ya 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 manut. Lajeng salam saking Mas Bagus Jepara nyuwun jenang gula kalian Lintang Asmara matur sembah nuwun. Diaturke mbaka siji iki mau WA ya ana sing wis mlebu ning aku. Ya. Salam kanggo penyane pepundenku Ki Haji Eko Bilowo sing mapan ana ing Tambun Bekasi kono. Heeh. Kanggo kanca-kanca Padepokan Surukubeng ya sing dikersake Ular Kambang. Oke, ya. Ya diaturke sike. Apa, Mak? Apa-apa Dang Kuning? Ya, sapa sing kon ngadeg? Ayo, Mbak Via, ayo, Mbak. Minangkani tetembangan ana ing ngersane para warga Tasik Agung kene. Ya. Monggo sepati kanca-kanca. Cek. Ah, wis muni kok ya. Ora aku golek sing
cek. Nah, toh. Ah, mau pokoknya mikir nek cekelanmu, cekelane, gini, suarane, suarane yo pas, ya. Iya no. Sugeng dalu mbak. Ge, sugeng dalu dek. Yo cok tadi loro atimu. Lah napa? Aku ngono kae ming guyon. Ora tenanan to? Ora. Ya wis ora apa-apa, ngapurani wong ya wingi ya wis bar bodho. Terus? Kae yo nembang, heeh. Lah THR urung ki wingi? Boteh. Aleh. Jare arep ditransfer. Kok ket saiki urung mlebu-mlebu ki piye? Lah aku kon transfer apa wong lah nyambut gawe urung rampung. Mboten ayahi wi urung. Ya Allah, lah kok selak hari raya meneh no? Malam minggu, malam minggu ini harus tak kangsen itu. Jam semene. Manggone neng ngarep iki ngarep Pamela, gua muni ngono. Iya. Nah, gua sing ongkos masuk ekowe, gua THR-nya tak transfer. Se, aku kok ngerti. Apa? Pamela Wonosari itu. Gak aku Rono gue. Yang apa? Ora apa-apa. Lah wis tak kangsen jaremu yo yo yo. Ora kuwi panggone ora bener kuwi. Apa apa panggone apa? Dalan rusak anu, apa? Anu bakul es teh. Wis gak yo. Apa iki anu lagune Mas Yusuf? Yo ngaturke kula nuwun sik ngersane para warga iki Bapak Ibu padha lenggahno ing kene. Iya. Nggih ngaturaken kula nuwun sugeng dalu, sugeng mirsani pagelaran wayangan Mas Yusuf Ansor ye. Heeh. Niki ten pundi? Ten mriki. Yo rancur ngono ulate kok elek banget. Maksud iki alamate lho. Pasek Agung Pabean. Pasek Agung Pabean. Pabean Rembang. Rembang Jawa. Jawa Tengah. Jawa Tengah nggih, tesih Jawa Tengah. Iya. Niki caket pante nggih. Lah iki rak laut to iki, kiwa iki rak iso. Pante iki. Pante, lah yo laut. Pante. Pante napa laut? Pante laut. Pante napa laut? Laut to? Pante kuwi bibir laut. Lah iki yo bibir iki awake dhewe iki saiki ning kene ning bibir laut iki. Ah wis ya kono. Nggih. Sampun, Mas. Minangkani anu, Mbak, podang kuning. Ya. Nggih, dibawani mboten. Dibawani sing komplit. Ya. Ya, mangga. Nadyan. Nadyan wujud temu. Paksi Le udut iki disuda men napase iso dawa. Le udute rantek entek e. Hah? Apa rata sumat? Hah? Apa rata sumat? Ora. Ya bener nek ora entek-entek. Nek disumat atene jalingi sing duwe. Iya. Agawe. Agawe teline. Tambah
sagen ge ublak utak. Yeah.
Matur nuwun, Mbak. Sapa Mbak Via? Iya, kek lenggah, iya. Mbok yo ulate iki sing bening. Wong cekuntrut. Aja ngono kuwi terus to, Mak. Aku iki ben atine iki seneng no lho. Ha iya, mbok menawa saka omah iki agi ana perkara. Heeh. Bos, saka omah iki ra disangoni dit karo bojone ya iso. Heeh. Terus tekan dalan kaya ngono ora apa-apa. Karang urip iki dhewe-dhewe dilakoni dhewe-dhewe. Heeh, prinsip hidup setiap orang itu beda-beda. Iya, mulo kudu iso ngomong. Iya. Awake dhewe ngomong wong akeh. Iya, wong akeh ya kudu ngomong siji lan sijine. Iya, ora kena egois. Iya. Sing ping pindhone maning pamundhutane apa? Ana sirune. Oh iya, ning diselani pelok bae ya, Mak. Heeh, diselani pelok sithik. Oh iya. Sapa sing kon maju? Ayo. Dek Sindi ben minangane apa mau? Apa to, Nggih? Lintang asmara karo ana apa ngono nggih. Lewung apa-apa. Heeh. Jenang gula. Oh ya, heeh. Sing gayeng-gayeng sikik bae sing diaturke. Heeh. Ben Dek Sindi sing maju. Ya, sepati kanca-kanca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alon. Nggih ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu. Nggih. Niki wonten mriki ya, heeh. Mriki. Nggih wonten pundi niki? Tasik Agung. Oh, Tasik Agung dalam rangka acara Sedekah Laut karo Sedekah Bumi, Tasik Agung. Oh, nggih, Sedekah Laut karo Sedekah Bumi. Iya. Konsepe pripun ta, Mas? Sedekah niku maksudnya? Sedekah Laut. Sedekah Laut. Lah ya kuwi ngaturke panuwun ngucapake rasa syukur marang kersaning Gusti Allah mergo hasil panene melimpah kanthi anake sedekah laut. Ya. Kuwi nang kono ya isine pandonga. Ya panjung pandonga. Engko kedepane kuwi lho Sin. Ya. Dong ora. Pedong. Iya. Ya niki kula dhewe dereng tepangan lho, Pak. Sapa? Lah mau ngke ngopo? Ya maksudnya kan dereng salaman meleh ngonten. Lah ya wis, mboten salaman ngonten. Oh ya manut aku salaman. Sing jeneng wong Serawong ki jembarke rejeki. Ya nggih ngeten iki jeneng tepangan. Loh, loh, hei, halo, sini dulu. Ya. Kamu itu mau tak suruh nembang ya kok malah pergi. Aturaken selamat malam buat Pak Roni. Heeh. Nggih. Guru kula, guru Jodipati. Heeh, Sanggar Jodipati. Iya. Oh, brojolane Mas Roni to. Heeh. Nggih. Wah, elek usulane ramutu. Iya. Sapa sing kon duet karo Dek Sindi? Anu ana Mas Juang. Oke. Okay. Oh, Mas Juang. Mas Juang. Mas Juang sing pundi, Mas Juang? Itu ya. Nah, itu tuh dah. Yang ada andeng-andengnya itu loh. Yang ada andeng-andengnya. Oh, yang di pipi itu. Oh iya, nek senyum, oh. Nek senyum ra yo manis to. Manis. Manis kayak gula yo. Ayo Mas Juan, kita duet berdua. Ayo Mas Juan. Ayo Mas Juan. Ayo toh. Cindy Mas. Kamu siapa? Kok anu ta Mas? Kok tremor to? Kok aja tremor ngono lho, senengane kok tremor. Yang tremor itu bukan cuma tangannya. Lah apa? Lah yang apa?
sikilnya juga terima. Oh, cuman sikil sama tangan? Ya, sikil saya kan ada tiga. Yang mana aja? Yang mana aja? Ya ini. Terus yang mana? Loh, dua ngono kok. Ya diklampeki no ben ketok normal. Jangan lama-lama toh. Lah gimana toh? Lah kamu lho enggak mau lepas. Iya. Senengane cok. Enggak mau lepas, enggak mau lepas ini lho. Ini namanya udah kasep ya. Halo, halo bojoku. Halo bojoku. Ora sida aku ngene iki iki. Halo bojoku. Iki Mbak 6. Oh, ngono Mbak 6. Tak kira lo bojoku ki njuk ngapura iki meng guyon malah. Oh. Lah kan ini kan bapak lopo. Anak toh Mas, bapak anak cara-carane niku Mas. Saya ambo jadi bapak doyan sama anak. Lho kok ngono. Bapak yang enggak baik itu kayak. Iya, baik tuh. Anaknya juga enak soalnya. Enak diapain? Wah, yo jujur-jujur banget kok kowe iki kok. Aku masih polos loh, Mas. Iya. Halo? Halo, Pak Gus, Pak Gus. Pak Belke lho. Kula nailing. Nembang Mas Juang. Napa, Dik? Aku ki sik, ki kan jenengan ki apa nyengkuyung aku ndherekke aku rak ya wis suwe banget. Ya, ketaku lagi ipil-ipil bamban-bamban latihan mayang jenengan pun rawuh. Heeh. Nyengkuyung kula. Jenengan dhisik sing natur kula. Beh, ora kebalik, Mas. Nggih. Mboten kebalik. Tur kono. Heeh. Sok, Mas, kalau mangsane aku duwe rezeki. Nggih. Iya. Aku arep menehi penghargaan karo jenengan. Aja dijelok bentuk aja disawang jumlahe. Lah kula, kula kan lagi wae. Baru lah nggih, baru harus dingeki ana apa ngoten. Biasane kan ngoten iku ta. Ayo sesuk tak nehi. Oh iya, siap. Napa niku, Dik? Napa niku, Dik? Ya wis ana sing jeneng surprise itu enggak boleh dibilang-bilang. Oh, oke. Okay. Niki kula kan nembang napa? Lintang Asmara. Lintang Asmara berdua. Semangat nyewon, Mas. Nyewon. Cakepane, Mbak. Cakepan, cakepan. Tak anu wae, Mas. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Gak punya. Pasare sinden-sinden iki nek karo aku nduwe rasa ndem-ndem, kowe nek do seneng karo aku iki. Kayamu, kayamu. GR, GR. Ya, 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 ya. Ya. Ayo, guys. Ya nungguin ya, ya nungguin ya. Iya, aku sukanya nungguin. Nih tak goleke cakepane, lho. Nganggo HP-ku wae. Oh, ini udah siap siaga ini, Mas. Lintang Asmara. Iki cakepane pun kepanggil nih. Wis kuwi to. X N. Hei. Wei, wei, apa iki? Sindidang ta kowe? Enggak. Murite Mas Roni niku materiku kabeh. Weh, senengane kok gaya ontran-ontran wae. Heeh, ya wis ya, Lintang Asmara. Ya ta. Padarene ta, Mas. Yang tanam dalam sehari.
sabar. Pun nggih. Belum. Oh, sudah to. Bintang tamu Mbah Waloyo, Mbah Waloyo. Ceritane Mbah Waloyo. Mbah Waloyo nek mingkem ra kaya apem tumpuk kowe. Barang kowe niku anake jan. Oh, anake. Pun nggih, gentosan nggih. Iki mau ana panitia sing nyawe rokok. Rezeki ini hehehe serik ya hatimu ini mergo duet karo aku lho mas. Iya dong, iya dong, aku pembawa rezeki. Iya, kamu nanti tak kasih sendiri. Kasih apa? Kasih ya, apa? Ya nanti dong. Beneran ya, kalau bohong tak parani yang omah. Iya parani aja, gak apa-apa. Seneng aku. Tapi jangan kaget ya, arti omahnya mas ini. Iya, nanti kalau di rumah saya udah dirajang-rajang ya. Saya dirajang-rajang apa nih? Wow. Oh, enggak. Traveling senengane tekan. Nggih, pun nggih. Oh, ya sudah. Heeh, wis kayak lega Mas Juang. Enggak ngerusak suasana kok. Ki mau ora nek pargo ini nggih. Oh, ora. Ngono ning kik-kik kono. Ya udah. Ya terima kasih nggih Mas, sampun dipinangkani Lintang Asmara. Iya, ya wis diaturke ya Mak ya. Heeh. Mana pamundutan juga. Heeh. Ki mlebu akeh banget layange, Nduk. Ya diwaca mbok siji. Yang sawer Pak Waloyo sudah transfer 1 juta minta 2 lagu Sri Uning dan Podang Kuning. Siap ngestaken dawuh. Ya. Dibagi wektalipun Sri Uning mengke nek goro-goro. Ya, Podang Kuning pas limbukan ya Mak ya. Heeh. Dadi ben enak. Ya, mergo Sri Uning karo Podang Kuning kuwi nuansane meh padha. Ya. Dari panitia pabean sik iki tak wacane oh ya. Nyuwun Ladrang Gajah Sena. Wong nyuwun pangapunten Pak, apa? Ladrang Gajah Sena mereka kagunganipun sederek-sederek pepundhen-pundhen kula senior-senior kula warga laras ya menika anggitanipun Ki Joko Porong ya kene menika ugi sampun wonten hak ciptanipun ya dadi mengko nek ngoneke ning kene ya iki nuwun sewu mengko bakal ana hak ciptane lan ko dadi ora prayoga ya Mak ya ora apa-apa diganti nganggo apa ngono seraginan-seraginan heeh engko tak ganti dangdut lho. Heeh, apa? Gambir sawit. Oh iya. Wingi nek pengamen mara ning omah, aku request gambir sawit. Dipinangkani ora, mbo malah mumet wonge. Sugeng dalu Mas Yusuf ya selalu. Amin. Ya. Kula busri rejeki saking Temanggung nyuwun mari kangen. Ya, mengko nek goro-goro. Heeh. Mau yuyon-yuyon sore ya wis diaturke kok ya, Nduk. Ya. Ana sawirane, ana. Assalamualaikum, selamat ulang tahun PDKYA penggemar dalang Yusuf. Oh ya. Ansor cabang Rembang, matur sembah nuwun weh, terangane kene ya ana paguyupane ya Nduk. Alhamdulillah, Mak. Iki piyai-piyai sing padha tresna karo budaya wayang kulit. Ya. Matur sembah nuwun, cabang sing pertama. Ya, semoga tetap jaya, sehat-sehat wal afiat. Amin amin. Gangsar rezeki. Amin. Tanda tangan dari Mas Admin menyaipun Mas Jumedi sak anggotane ya anggota 1 tahun 4227 weh oke wis 4227 haa weh ya luar biasa Nduk ya matur nuwun disengguyung diaturi gending apa kuwi mau lagune ninggal katresnan oh ya haa eh wiso tresna oh ya dipinangkani mbaka siji Mak. Oke Nduk. Ya. Ana Mbak Niken sing durung jumeneng. Ya. Diaturi ngadeg. Heeh, monggo Mbak Niken kula aturi jumeneng kajenge saged menjumenengkan. Oh ya. Selamat malam. Gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat. Oh iya, dari rumah aja apa dari kos-kosan ini tadi? Kok kos-kosan lo? Hah? Kok kos-kosan lo? Sampean di sana arep entuk wong kene, arep entuk piyai kene. Oh.
kok nek ngendi-endi kok ono. Apa to iki ngrembug arep entuk piyai kene kok tekan Pak Pardi jan ramu tu tenan guyonmu iki. Jan kuwi menungso ora umum. Ora umum tenan. Iya. Jan sok udu dhewe lho karepe arep asik ning ternyata asik sendiri dia itu. Dia itu punya dunia sendiri. Dunia lain deh. Nggih, matur dawuh. Ada Mbak nih kan. Mereka menangkani tembangan dari teman-teman PDKJA, penggemar dalang Ki Yusuf Ansor cabang Rembang mriki. Oh iya, cabangnya di mana-mana? Hah? Cabangnya sudah di mana-mana ya? Nek aku iya, nek PDKJA-ne mbuh. Pusatnya di mana itu pusatnya? Pusatnya di mana ya? Kayaknya ya di sini ini. Oh iya. Iya. Iki diaturke Wisa Tresna. Iya. Diaturke Wisa Tresna. Kanggo bawa ramak ora sah. Saniki. Heeh. Sesuk-esuk ya ora apa-apa. Dintantani saiki ya. Iya, mangga kanca-kanca Wisa Tresna. Bon seafood nice. Suarane ngentar-entar. Iya. Nah, ya biasane mangane jangkrik. Biasane mangane kulupan jongtela. Walang-walang. Biasane mangane walang. Iya. Mriki wau. Nek sampean iki rak nek arus seafood kan alergi to, Mbak? Nggih. Ya nuwun sewu bukane kok kepiye. Ketahanan tubuh kan beda-beda. Iya. Aku dhewe nek kaya mangan bangsa ular ngono ku ya alergi. Ya alergi. Aku nek ular malah ora alergi. Ora. Ora to? Ora. Ular jedung ora alergi. Segala jenis ular. Oh, sing jembrak barang kae ya. Ular bulu, ular gatel kae ra jembrak. Heeh. Ayo. Kae ya ora alergi. Ora. Malah ngelemokke nek ngono. Nek kelebon siput ya aku sok gatel. Heeh. Nek ular malah ora. Oh ya, siput kan sak jenismu to. Kok sejenis? Dadi iki bertolak belakang cara medan magnet, kutub magnet iki utara karo utara dadi ra judu. Iya. Bungasane ya. Bungasane.
bagi nek bocah ya jangan semangat. Lah iya. Bocah isih iki urung disapeh kabeh lho. Hah, apa iya? Arep mau sapeh apa? Lah ya ora ngrusaki kembongan nek semono disapeh. Loh, nek anak wedok kuwi 2 taun iso disapeh. Kuwi nek anak wedok. Wedok anak lanang mbok tekan umur 50 ya ora gelem. Oh. Pak Parti nggih dereng disapeh. Wah. Nek kuwi wis. Ampun. Nah, Pak Wardi ya wis pidakan 5 kok ya. Heeh. Ning tesih dereng disapeh. Engko tak salah susu nek Pak Wardi iki. Saya diunjuki susu kadaluwarsa. Ya. Pungkasane dirampung nggih iki? Hah? Dirampung nggih? Arek ora rampung ya ora apa-apa. Ning ra ya etise iki ya dirampungno. Lah nek arep disuwe-suwe. Oh iya. Gambar nih kan. Pungkasane tak bisa terus nulis diatur ke ya mak ngatur ke sing rada halus ya sopo sing kon maju ya nek halus ki ya spesialis e sopo Mbak Anggi. Oh ya monggo Mbak Anggi di sepoti monggo Mbak Anggi. Oh ya apa-apa. Sugeng dalu Mbak Anggi. Nggih. Okay. Jan ana piyai kok le alus ya. Dhisik dhisik nek bayi disetum mo. Ngawur. Setum yo gepeng. Nah ning ra alus lho. Oh iya. Alus njaba jero nek Mbak Anggi ki. Heeh. Apa iya? Heeh. Ngerti mo? Ha, Mbak Anggi ki kuwi tenan, Duk. Apa? Angger ana wong ngomong seru sithik kasar sithik wae Mbak Anggi keloro-loro. Oh iya. Kuwi bukti hatine Mbak Anggi ki hati emas, tenan hati emas. Oh iya. Mbak Anggi ki Mbak Anggi ora dibayar sewengi wae trimo. Oh iya. Wah nek kuwi beda, Mak. Heeh. Ya ngaturke lelagon. Heeh. Menapa? Jenang gula, Mbak. Ya. Anu wae ding caping gunung ding sisan le selindro. Iya. Caping gunung lho apa senang gula? Caping gunung bae. Kira ya halus. Nah, saben bengi nyawang konang. Tak ewangi men karo jenengan leren, Mbak. Nggih. Nah, mau neng bis rak wis karaoke sedalan-dalan. Aku krungu. Kan menang antu. Yen memacang mung karo janur kuning. Kembang bae weton gunung. Pacitan sarwi jenang panas hutan panas hutan panas aling-aling caping gunung misoa caping
senadyan waton saratawa lanang minumane banyu bene Yeah.
sakara bisa nyawe. Pancen sinden ki ndek karakter dhewe-dhewe ya ora mung ning kene ha. Kuwi apa sindene Mas Juang ki ya padha ndek karakter dhewe-dhewe ha. Kerawitane Mas Juang ki apa mak aku lali tumpuk laras. Oh ya. Tumpuk apane kuwi lho nek Mas Juang ki nek mingkem ki wagu. Oh. Lah iya kae tau dinaiki garapan rada angel e. Ya. Kon fokus ini harus fokus ya. Soko pelatihnya muni ini harus fokus. Ya. Fokus sama iringan, enggak usah fokus sama yang lain. Ya. Nah, Mas Juang kangelan wong arep fokus mingkem we angel. Ora. Ayo. Anune dhewe-dhewe ya, Mak ya. Heeh. Caping gunung wis diaturke, Nduk. Ya. Ana lewung. Ya, sapa sing minangkani Mbak Yanti? Ya. Ben ngadeg, Mak. Ayo Mbak Yanti, jumeneng Mbak Yanti. Ya. Sepati kanca-kanca. Dalam. Sugeng dalu Bu Yanti. Okay. Bu Yanti ki nek cerakku kono. Ah. Bu Yanti ki dokter jabut gigi. Oh iya. Bu nek ki dokter jabut apa? Ki jabut liyane. Hah? Wah, bahaya lah. Aja. Tuh, nyabut ki yo sik ringan-ringan bae. Oh iya. Kaya to suket. Nek nyowoi kabutan. Oh iya. Senenge nyabuti sik ringan-ringan wae. Nyabut selilit. Nggone lah nggone wong-wong kuwi to jabuti lah nggonmu to jabut ra. Eh. Nggonmu dhewe to jabut ra. Ya ora no, aku kan tukang cabut. Dadi sing tak cabuti ya ngene wong-wong. Ayo ben nyawang ngene iki ya jabut kok. Eh. Kamu mau nyabut? Minangkani lagu, Mbak. Nggih, ana ngersane para warga ing Tasik Agung kene. Ya. Lagune Liwung. Oke. Okay. Biuh kon jadi lancar. Wah iya, sampean nak pemain jadil to. Heeh. Grupe jadil jenenge apa? Apa ya aku radong aku. Seraman demit to. Biasane Yanti Praneso, ya ora wangun. Apa kuwi artine kuwi? Ya jenenge kudu Praneso no, terus garangan sekuat ana. Mbok nek sampean grupe sampean apa-apa luwak apa-apa. Iya, dipinangkani Mak Lewung. Oke, monggo kanca-kanca Lewung. Hey!
sing nyenggake jaranan jalan. Kuwi ndeke ninggal katresnan, Bro. Ya ora apa-apa karang kelalen. Heeh, no, sing dipikir ki ninggal katresnan bae. Heeh. Oh, oh. So, kae ditinggal ning ndi ning ndi kok? Ora, ndeke sing ninggal ning ndi ning ndi. Lah iya, ae maksud kowe kuwi. Ndeke pelaku mulo ngelingi karo lakune. Jumbuh karo suasanane. Iya, gaweane ninggal. Ya, Sabto Pandita. Ya. Apa nih lingkup jalan apa? Lo banter rindi gak bingung aku ya. Lo sing rao secongnya ngono kuwi kok. Kadang rindi, kadang banter. Rindi ini tinggal ambil napas. Rindi gue ambil napas. Leren sih kadang lo mandek iki. Saudutan ngono. Iya ya, aku tuh latihan ngono kuwi ya. Wah iya, aja monoton aja. Aku kuwi biasane nek banter ini nek wis kari ngono. Oh ya, njaluk nek sarap rampung banter. Lah iki kok banterin di oh ya wes ini di banter ke besar perambung perambung iya Sabda Pandita Raksa mengge-mengge ora yo padake mboten banter kelaran eh hey, apane lho lah kan sampean ndak samurat lah sing ngendang ora kelaran kok lho ora maksud iki sampean nak ndak samurat nek jogate banter eh udah samurat lho apa sam lambung wah sam lambung iya eh sampun mumpun gek lenggah iya moga-moga putrane sesuk nek lahir kakung dadi dalang amin lahir putri dadi dalang putri amin iya
apa lagi ngerbini Mbak Yanti? Wah iya. Umurnya piro? 10 sasi. Ngono kon jatil lho. Kokean. Ora ora normal. Tangga kuwi anu ya. Iki ora kok jenenge Wadin lho. Apa? Atakon aku sing meteng apa hamil umur 17 tahun itu normal tidak ya? Wah, tidak normal. 9 tahun itu paling normal lah, itu kok sampai 17 tahun. 9 bulan ae, 9 bulan. Oh, normale 9 tahun ki ya edan. Nggih mbol donya apa kok piye. Ninggal katresnan durung dipinangkani, Nduk. Sapa sing ngen pinangkani? Mbak Yoga. Oh iya. Ben dipinangkani. Monggo Bu RT tindak ngadeg berdiri, silakan. Seperti kanca-kanca. Sepatu ki lagu-lagu sing slow-slow santai. Sugeng dalu Bu RT. Sugeng dalu Mas Dalang. Mau ngejokke anu nggih? Pompa-pompa air nggih. Teng anu PPBD. Iya. Mau neng dalan telepon. Iya. Iya, ngaturke lagon Mbak Yoga. Nggih. Ninggal katresnan. Nggih, siap. Njaluk slendro apa pelak? Biasane wae. Oh ya pelok, biasane pelok kok ya nduk. Iya, sing biasane wae ora usah diwawahi. Oke, ya. Nah, ninggal katresnan kanca-kanca.
soro reng sing ngiring para mandri turun Mbak Yoga mun dipinangkani ya. Ayo nduk kripik gedang kripik telo sitik edang padha rata ya. Engko gojeke disambung nek goro-goro engko lagu-lagu dangdut dangdut nek goro-goro. Oke. Gimana ya wis dangdut dangdut oke banget. Oke banget ya. Iki meh kabeh sindene ngadeg mau ya. Dadi ki ana pirang lagu siro lu pat mo 6 lagu sing diaturke ya. Mengko goro-goro, engko goro-goro ngadeg kabeh sindene. Oke, Mak manut. Oke. Kae negara Ndarawati Kurawadu gelar baris. Iya. Kanggo keselamatane kawula Ndarawati muga-muga slamet ya, Nduk. Iya, Mak. Heeh, kirim patekase kanggo para pundhut dalang ya, Mak ya. Oke. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisina Nugroho wa ilaruhi para pundhut dalang sak nuswantara Al-Fatihah. Ya, amin. Matur nuwun, ya. Ayo, ya, budalan ya, Mak ya. Heeh. Diat padha-padha ning, ya. Mundur sang Rekyana Pati. Undangan Prawadya Pala samya sawe ka. Nyong swaraning pendeberi ku para gunangga lawan pasohor tambor yang suling pepanden talutak bandero miwa kakondo mawarno Parno pindo salatian asri kawuryan krek-krek suarane kutho waneng arek makalah hanya lokandero ono pikaraku milar Kusuma tali tat mulat sanco tajin sing ongo pangreng turangga kutawastan kasamaran kabeh kena kapurpur
mung jeng yakso teman pangurut saking mananggi lana kolong kekolongan bubar kang samyoni ngali pok saranya kumuro munyo pendes sautan kang kinaryo nembang kene kok. Oke. Wis saka negara Ndarawati ta kowe? Heeh. Ayo leren kene sik. Bakung ndi? Bakane nang ngisor wit gedhang ae apa? Mangane gedhang malah kok munyuk e. Gong. Gedhange wong lho kowe. Ki gedhang anu ya grenteng enak tenan. Atuh apa wae. Wis ora usah ngono panganan. Yo. Lha, kan enak nang kok. Mako munyuk tenan ya, Gong. Angelaki. Sapa sing tekan anu? Ayo. Ngajal sinden anyar. Iya. Ning anyar ning wis mbuh di unboxing ta urung kowe. Moga aja ngawur. Ah, ayo, Dik Sindi. Ya. Angelaki ngono wae. Kambing gak kowe ming rong larik. Ora ana rong ming sak larik. Aneng lae babi. Wis kowe mangan gedhang kek mangan. Oke, tak mangan itu ngelis nang nang. Janji. Munggah apa medun ya karepmu datar monggo. Selendang biru selendang biru selendang biru wis ku mangan gedhang kek mangan kowe to kok aja ganggu sakulite wae truk selendang biru amongin among enaki among enaki kuwi kaya maca pat kae wae ra apa-apa among enaki ati ora nang main setiamu selendang biru
tetep no, tetep no, tetep no janjimu, tetep no. Tetepan no janjimu, Mas Lendang Biru. Sawak kendireng. Ayo kowe genti sing njaluk. Oke. Aku njaluk. Sing ket mau turu. Oke. Sapa yo? Sapa to? Sing ket mau turu ku sapa? Ora yo rumangsa dhewe. Sing ket mau turu ki wis langsung refleks nyekel mic sih. Ora. Ora. Oh, berarti candu. Dora mawas diri reng. Heeh. Alah. Alasane ndonga, alasane ngempet apa? Alasane kelilipan. Kelilipan blancar ngono sisan. Mesangkeran. Mbak Niken sing ket mau kur suwawa wae. Mau meng awel nyambut gawe karo turu. Yo ora apa-apa to, anu reng. Sing mati ngono kuwi nyambut gawe. Ya ora apa-apa jane. Lah kek kepise. Lah kek arek kepise wong Jawa. Gaweane iki iso dokek. Mosok ya kek arek meksa bisa. Awakku dhewe ya sok kesel kok iso, Tru. Heeh. Iya. Wong warga biayi kene ora dong basamu. Lah iso ora dong iso kepiye carane kok sok. Kepise. Ayo Mbak Niken. Iya, Dek. Ayo, Dek. Deleng ijo. Iki anu logat Gunung Kidulan, Mas. Ati iki. Ngene kene mbok menawa beda neh. Niken gek cah, ngono kuwi nek Gunung Kidul. Nek ijo, Niken anu Niken sindane. Bantul ngono kuwi. Ah, Bantul. Niken sih sindane sih. Nek piyungan. Piyungan iki lho gate wagu banget e. Heeh, ya. Nyontone malah terus ke. Lho, kan kerja sama. Oh iya. Kudu imbal. Gantian. Kono kowe ngono, aku ngene. Kombinasi gerakan. Among ngenai hati. Apa nih orang mutu? Weh, aja ngono lho. Aja ngono lho. Mas Alpan ki nek piyaine nek jak jagungan, jak ngopo wae nyambut gawe ki asik wonge. Asik sendiri. Lah sing asline asik sendiri ki ra sing maju mau nyar sing nyaron kae. Lah kae ora nek wong kuwi asik. Nora tekan. Nora tekan.
batin setiamu. Wedia. Sopo selendang biru. Tetep ana janjimu selendang biru. Matur nuwun. Ya, selendang biru wis, Tru. Ya, nggo pembukaan goro-goro. Heeh, iki pamundutan karo layang gimana Sri Uning? Ya. Sri Uning Mustika Tuban. Ngawur wae to rek. Labu tresna lan sabaya mati. Sing anu rujak jeruk ka piye, Reng? Ka piye? Nyadang neng tengah lawang rajang-rajang iris-iris isin-isin yo mas wanciu-wanciu kok. Iya Sri Uning, oke. Sapa sing kon maju, Gong? Aku njaluk sapa penjerane Mbak Via. Oh iya, mau podang kuning wis deke lho. Ora apa-apa. Wong nyatane saguh kok wis gaweane. Iya. Saguh. Iya. Ya sabar lagi diamplopi ning dhuwur kae yo. Mbak Via dhewe apa? Oh, niate nek Mbak Via pancen golek pasut duluran dibayar ora kersa. Iya. Sangka lahir batine le nyengkuyung kowe awake dhewe kuwi le. Heeh, truk tenan kuwi. Ha iya. Cah kandel e. Dompete kuwi gedene ra jamak-jamak. Nang jek kuwi meng ngempos. Ayo Mbak Via, jumeneng Mbak. Alon-alon adem-adem ora apa-apa. Ngadeg iki ben ora adem kaya ben ilang rasa ademe. Eng madyaning jala iwa. Mbok tangise nah. Aku ora bobok, Les. Eh. Wedian. Tak dudui video lek ku video mau. Piye? Ki deloken. Video apa? Deloken sawangen. Iki to, tak bukake videone sik. Apik ora? Apik banget. Iki lho. Sik. Hah? Ayo lho, Ki. Sapa iki? Yang nyaran kae. Sing mau ngadeg mau to? Heeh. Iki dikapake? Didongake. Didongake men gek. Ndang tangi. Oh, men gek ndang tangi. Tak kira anu wae. Mas Juang to niku? Nggih. Oh, iya dong. Jian. Jian. Ya. Engko Mbak Via, mau podang kuning rak wis di anu to? Seragen ke? Nggih. Yeah. Saiki di gogomina ning anu ublek utak yo an go. Ni uning tang getak tak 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 getak tak tak keliling getak duduk tak duduk tak ngono kae. Anu akapela ya? Hah? Akapela ya? Heeh, men Mas Roni sing muni ngono. Yo. Ya wangune ki yo nganggo gamelan kaya enek gamelan kok mung trimo akapela. Lah ape kuwi mau? Ya. Ayo, Sri. Iya, lagi arep ambekan. Sri Uning Mustika Tuban. Lampu tresna.
Gertangi ele nyenggaki keyeng heeh kocap turu ya klijup klijup kaya apa wae le heeh catet katresnane ya sik ene apa ndak kleru gubuk kan tandonmu tandonmu napas iki akeh lho kamangka kok ya wedi nek kentek lha ngopo ta tandonmu napas ki oke. Heeh, terus? Kuwi ra amot 30 liter kuwi ana tandonmu napas kuwi. Amot. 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 Terus? Maksud e ki kon piye? Mosok ya kentekan napas. Aku to. Heeh. Heeh, Cek. Heeh, Cek. Ora-ora. Iki tak gawe kok. Heh? Tak gawe. Oh iya. Nganggo apa le, Kae? Nganggo mbuh. Nggo gombalan apa, Pak? Gombal. Iya. Anduk. Galon. Mrica. Kompor. Kaos kaki. Meja, kulkas, mesin cuci, kipas angin, blender, Magicom, sak omah sisan. Digowo kabeh wae. Heeh. Aja di ngono. Aja ngono cah iki wis blong cah. Ora kuwi mesti kleru lho kuwi nggon bait kuwi iki. Engko aka tresnane wiratmaya. Tresnane wiratmaya. Tresnane wiratmaya. Datan luntur. Aduh. Esuk awan. Tresnane wiratmaya. Matur nuwun nggih, Mbak Piang nggih. Nah, sapa neh, Gong? Iki layang, ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun selendang biru. Wis, kalian kelinci ucul. Urung. Oke. Okay. Panyuwunan dari Mas Bagus Jeporo dan rencang-rencang mereka sami nobar. Oke, okay, Le. Heeh, dipinangkani. Heeh. Kelinci ucul. Ya. Terus saking Pak Dwiyanto nyuwun gendeng apa jaranan menapa mawon monggo siap oke mengke kadung tresno dijaranke nggih saged ya dari Lubuk Linggau Sumatera Selatan oke wadu-wadono sing Mas Gepeng saking Jakarta nyuwun kangen Gong oh ya dipinangkani ya sing alus iki ya sapa le kelinci ucul Mbak Anggi ya gak usah ngusul ke kelinci sale reng apa kelinci ha-ha. Nek bar mana mati reng apa ya nek ceritane nek nggon aku maca nggon buku IPA kae ngono kuwi nek menungso ora bar mana tuman nek menungso Anggo bengi ya. Ndak dingak-dinguk e ngapa. Ya. Heh? Nginguk. Ningok. Apa-apa. Anggere ra tengeng ora iso ningok. Dhisik iki sop ana kok. Reng, apa? Sinden ya iki antara Via Yanti karo Niken iki pas lagi tengeng. Dijuluki ngono iki mengo sak awake piye? Nganjing
nah, monggo Mbak Anggi. Aja gagasan dengmu. Maca ta'awut, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Syukur diwacake ayat kursi apa sak kursi-kursine ngono. Ayate diwaca, kursine bandemke. Waloyo iya digawa ora apa-apa itu bebas kok. Heeh, Mbah Waloyo wis sakarmu, bahan dagelanku sing endi wae tok nggo sakarmu. Nggih Mbah nek enten sing lucu aku yang ngono. Aja dipaksake guyu maju wae nek liyane ora apa-apa. Nek sampean kan wis apa ya carane iki wis mbang ngerti lho le. Ngantuk oleh ngantuk ya. Nah. Lah cepulane kresa-kresa ki mau kangen ya saka Mas Gepeng Jakarta ya pinangkan ana dhewe tru. Oh ya sindene men ngaso. Heeh, aku suwe ra nembang lagu iki ya an. Heeh, bukan diseluk ya Gong. Oke langgam bae tru. Ya langgam alus. Oke Semarangan ya semela pitung sasi lawase gonku ngantri mung siramu kong ayu kang tangi hati rindu wangi mung tansah tak impi-impi jroning ati kangenku tengah mati tenang kulon
tresnaku karo sing ati kang kangen ngene rasane rindu-rindu long ayu koe aku rindu-rindu andane putu lamamu ta enae kang guru saya makanono aku kan nanda kangen kocambi tresnaku karo sing ati kangen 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 rasane rindu-rindu wong ayu koe tahu rindu-rindu ambane kudu katemu apa muda enake kanggo rujak lakonono aku kang nanda Malung sana kong kayu tangan diandi Mosok janji kong kangen dangin tocam Merasa keplok aku suluk itu meneng wae masa nembang nembang fales-fales bliru-bliru dikeploki ngecaya kowe wah ya ini kita geges-geges tokno wae lagi aktif-aktif e liyane nek mbak nikan ki mung aktif-aktifan wah kowe iki aja sok ngawur kaya ngono kuwi to gong apa? Apa ya mau aku lali aku? Lah ya apa? Kiter sumilir. Ya, urung diaturke. Durung. Ya. Mbak, ini kan. Monggo Mbak ini kan. Kiter sumilir lagune jumeneng Mbak ini kan. Jam-jamane blong gentak, dudung, plak plak. Tak dudung tak ngono kae. Apa jam-jaman apa kowe? Ndangduk-ndangduk cah iki lho, Reng. Ya. Monggo Mbak ini kan. Ngadeg panjenengan. Ben ora ngantuk. Ya.
Anak lu gue ngantuk wae kok kowe. Ngantuk aro berat. Cara-carane gondo ifung. Ae pokoke kabeh sing mane lugu alus, ora ngentutan. Gabung kene iki dadi buak, dilot-dilot duak. Nek ngono sesuk sindi barang ya ngono. Heeh. Kabeh tanpa terkecuali. Anganku. Anu di samboyoke, di gawe samboyo. Mugi kersane Mas Dwi Yanto di gawe jaranan. Mangga mari gen. Kulo. Udu. Anakmu. Maksudnya buka celuk. Oh iya. Enggak. Yeah.
sing padha iki sing padha iki sing padha iki larase apa kudu-kudu lamunan ya kuwi mau kalah saka mangan ah semono berarti kancane karo mbak-mbak sapa Mbak Yanti saka mangan nganti nurut dawane dalan tak turuti berharap iso duweni wis tak korbanke waktuku isih wae kalah karo bojomu. Ora apik ngono iki. Aku ora nglakoni kok ya. Wis kayak medley wae, ning refetok wae. Dadi kalah, kalah refetok, terus engko apa? Lamunan refetok, terus sembarang wis refetok. Dijak digawe jaranan wae, dadi main balungane kepenak mengkari. Sembarang. Sembarang dilebokke ngono. Ya bebe. Rapi kuwi dicampur. Aja ngono kuwi. Sabar. Medle. Lah iya campur-campur to jenenge. Heeh. Ora becik kuwi. Saka mantang tang, tak terus tak tang. Apa samboyo kae mau lho. Dadi sak uni-unine ya. Sak uni-unine. Sak geleme ngene ya. Gek terus kowe. Na ya nak irang wis wis kuwi dhuwur banget agane apa kowe iki ya na apa sik iki saka mangan saka mangan kek bablas nang WC ngono saka mangan Selai kalah
ucapke janji kowe bakal mulai nemoni gune ora mikir sik sesuk dirancang arep apa ngono ae. Lah duwe pikiran kok. Pikirane ilang gotu. Wis tok guak nang tong sampah. Apa niki? Heeh wis gak lingguh. Yo ngalah sedelo. Wah. Maksudnya nek kemaremen ki ra yo. Rape. Mak nek nek ora marem ra sesuk gek tuman ngono. Gek imbu. Heeh. Ayo sowan Semir. Iya. Ya, sowan bapak kudu cekat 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 kancane cekat dulur Kris kancane cepet matur sembahun sak deringipun kula sak kanca menawi kada kelepatan atur kula sak rombongan kada kekirangan nggen kula gojegan dalu punika cas panglipur wonten ngarsanipun Wararga ing Tasik Agung Pabian Rembang mriki kula nyuwun lumebaring sesamudra pangaksami ya Gong heeh matur sembahun parayu Kang Samyo temurah yo Kang Samyo pinangke cekar semantan loro kula sak kanca tiga serangkai Petruk Gareng Bagong undur diri, terima kasih, sampai jumpa di pengusung acara yang akan datang. Malah kau MC itu. Ayo cen aku nang kene iki dapuk-dapuk ku MC kok. Le. Ya wis. Ayo sowan bapak yo. Ayo, ayo tak kandhi le, tak kancani. Oke, bareng sowane bareng. Ya. Caneng taloko kate.